Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam man kadzuma man sapane wong jenengane kalam khobar. Kalam khobar kan Nabi ngene kabar karo umat. Sing sapa wonge gelem ngempet emosi ngempet serangan ghaidun mansa kan ngempet soman ghaidun ing serangan uta muring-muring nesu mburu bojone mburu kancane mburu sapa iso ngempet walau saa lamun to karo sapa wong ayang fadhau yen to nerusake sapa wong ing ghaidun ing muring lan afida mongko yakti nerusake sapa wong ing bendu. Lah nek kok diwene sak jane iso nek gelem ngempet. Iso jane nek wah tak terus iso. Kadang-kadang lek yo nafsu ku sapa ora wedi yo. Muka bojone nafsu dadi elus dadane. Ah kok iki ora dadi kaya apik. Nek gelem kaya ono jane nek terus iso nek dimpet. Lan apira kemalaan. Mongko ngebak-ngebaki sapa Allah Gusti Allah kalbahmu ing atine wong. Aminan ing sentosa wa imanan lan iman. Dikebak-baki keselamatan. Dikebak-kebaki iman. Wong kok kebak imane? Ati terutama iman iku sadar. Duwe rasa manusia ini ketok. Neng wong kok neng ngono kuwi iman ora kebut iki ilang sifat manusane. Kesifatan bangsa iblis lan bangsa raja kaya. Angano sifate roh sifate manungsa ki lah ya makhluk sing sosial. Solidaritas iki luwih dhuwur nek imane kebot. Nek imane ora ya ora iso. Imane kurang. Lah saiki iman terus mengurang terus. Apa ketane? Saiki kuwi zaman saiki kuwi agama dianggap wis cukup tenan. Padahal pelajaran-pelajaran iki mungkin yo njaluk tau. Ana spondukan jeneng banyu kuwi rumahan. Ande bayu tahir karo tahir mutahir karo tahir ghairu mutahir. Iki ora ngerti. Aku tak kira Rizal iki ora ngerti kuwi ya. Yo ngono kuwi. Lah. Kalau kuwi suatu hal yang penting. Tanpa itu bisa di apa diklaim karo syariat nek kowe ora ngerti rasa. Rasa jinab. Rasa wudhu ini rasa zina berarti sholat ini rasa kabeh. Sebab ini sholat wudhu suci suka ada sirik lan ada gede. Ye, bukannya wong buat ngerti ini gue dimaklum. Sering saya sampaikan bahwa jahil maklum iku telu. Siji wong tes mlebu Islam bodho dengan pura. Loro ora bisa belajar tentang apa asal. Pengtune wong kon dikare belajar waduh kangelan ya aran kowe. Lah nek jambu ndak ditombol bisa di mafu ndak ada. Tetap dosa. Lah wedi jambu
Mampir pun ngaji, mampir ngaji, mampir berdino ngaji. Lah ngapa kok orang gelo? Gelo penak. Alam yaktikum rusulun. Surat mulek kaya. Fala ma'ul kiyafiyah fawajum sa'ala khazanam alam yaktikum nanti. Ini alasan esok takut nih. Wah, kalau mbak itu nanti Pak Gusti harus baca. Loh, apa mungkin aku nantikan rusul putusan? Kalu bala ngucapnya kalu bala kalu ngucap sapa faujun ke kelompok pancan bala ditugi piye kalu bala koja nadir kalu bala koja nadir temen teko munine nang kono muni temen teko ora menek teko tok tapi temen teko iki cara bahasane kote takik wong mancing nang fil mati. Lah menurut aku rapal tau. Dia war jurumiah wis ana. Siapa lah? Nang poncol biyen tau lek sekan jurumiah. Nggon lali kan. Kalu kerjaan nadirun. Oh nggih temen teko, nggih teko, nggih duki. Ning napa kowe? Kok ora gelem? Saiki tidak ada alasan nanti tetep kowe tak jegur dino. Mungkin wong iki pelak kuwi ngono kuwi. Wah, kira kok rohin kok. Penak le asal. Oh, Gusti Allah dadi eteng akhir, mari kusul njuk budak dakali. Wis tak tak dakali ora iso. Mambu teko ya ora mudeng. Lah nek teko ora mudeng ora gelem wis usaha temenanan ora mudeng. Lah iki paling yo majelun sakdene kudu majelun to nek kudu majelun ya nek wis teko wis ikhtiar kok tetep ora mudeng ya apa boleh buat sebelum saiki nang coba sesuk wis lari nek mudenge mesti mudeng wis to aku 100% nek awak-awakmu kemudeng wong cerdas-cerdas to. Tapi nek ora gelem mudengake, ngono lho kowe. Nek ora mudeng tetep mudeng, tapi mudengake kuwi ora gelem. Nek mudeng-mudeng. Angel. Sampai-sampai. Ati ini atos. Fikur bimarodun. Masa itu marodo. Kalau hati sakit orang ditambahi, ditambahi lu setelah penyakit. Lu yang atas asadu koswah minan hijaroti. Wa inna minal khalji lama yata pacing aner. Batu ki iso ngetok akibani. Mongso uang ditesi bendina orang gelem. Neng mergo isih neng druksih ono rasa. Mungkin rasa bagus. Mula aku cukup aku mengulu ai. Yo, yo kui ni. Ajar ni aku butuh di Singapura. Lepas pernah kui lu lu. Pernah lu nanti mikir lah enteng. Mungkin saya gopur rohim kok. Lah gopur rohim gusti Allah kui. Nek dibahas inna lo gopur rohim jelas. Tapi sing di Singapura sing gelem tobat malu jalur sing bener. Lanjut kita masuk jalur Singapura tobat. Atau berarti lo nasarate. Orang waton tobat, orang sarah, sarah itu tahu baca nasuha. Pus duit niat orang ini bakal arah lakoni, pus tenan getuni temenana. Lakon saya itu sampai di getuni. Anda nak arah tahu nggak? Kalau tahu kau menggetuni lakon ya Allah, mungkin aku kau tu sandi kau. Aku biar kesenam kadang ora poso, wis tak sawur apa kudu. Ora salat wis tak sawur apa kudu ora dianggep utang. Ya penak, pancen tapi kudu penak ben suki no barang kuwi. Ya penak kuwi. Kira halal, kok kan ngono wae penak. Kadang-kadang wong jaman saiki iki kok nang pengajian. Lah YouTube sing ngaji kae lah ya.
nek wong dhewe iso ngomong. Ngajine terjemahan lan suwane pos sing penting wani gebrak-gebrak. Wah, ngene nek koyo wong temeni no. Handa ini arah seneng dikembak-kembaki aminan senusa imanan aman iman aman amin kalau apa Habib Ja'far Al-Kahf nanti sare ade ya aku kok kepengen lanangan delok karo mae sing wong sing gondrong ngono ya kepengen lanangan putus nanti ngene ngono sinten mah Habib Ja'far Al-Kahf sing sedo ning Kalimantan Kalimantan kok pengen putus kepengen karo mae kok dhewe ngono kae yen nek menapa sowan juk iso diberkahi kok wong iki sing tunggu ake ngono kaya iso sukses gitu. Terus engko iki ra kenangan kutus-kutus ngendi ta tak golek. Golek suara-suara sok. Nang ndebak kutus ya. Nggih. Matang. Putih batu sih, Pak. Terus ini Pak ke. Oh, ke. Besok mangkat. Semua kowe enten ya, Pak. Makam Habib Ja'far Shodiq Al-Kahf. Sing setunggal makam Habib Ja'far bin Muhammad Al-Kahf. Nanti Ja'far Shodiq Al-Kahf. Iki ting wah, jalan Basuno. Nanti Basuno. Kudus nggih ya. Tapi enten alamat. Harus nek iso golek ngono, iso kerek golek. Oh, pemakaman Islam Ploso Kudus. Engko nek wis apa nek wis bareng ngaji tak critani apa karomah karomah. Jenenge pemakamane Ploso Kudus. Pemakamane Ploso. Nggih. Apa nggone pancen nang kota Wombok e kan ya. Desa Ploso. Sing nang etokane nek lekareku arah lor ngeloro. Besok kerembuk saya kini kerembuk ngaji kini, tidak jadi budu. Wakola dawu sapa Nabi alaihi wasallam. Yunadi bakal undang-undang. Sapa munatin wong kang undang-undang yang mengikuti kiamat. Liyakum man. Ajarohu Allah. Liyakum becik ngadek sapa manwong. Ajarohu kang sapa man wong ajru kang utawi ganjarane wong iku alam lho ing atase Allah. Fayakumu mongko padha ngadeg sapa al-afuna wong kang padha aweh pangapura. Lalu nanti dijaluki wis wis ngenehi ngapura kesalahan upame ora njaluk ngapura tetep di ngapura. Waman sapan lazima kang netepi sapa wong asopo yang sabar ala hadal wajing si wajah akramahu mongko mulia ade ning wong sapa Gusti Allah bi husnil kholqi kelawan bagus-bagusnya makhluk wahwa utawi husnul kholqi utawa iku rasul fadlu ini pokoke kautaman wa malakul kamalati lan mekuli sifat kesempurnaan wis
Kalau sempurna neng akhirat ora bakal dadi ora sempurna. Nek neng dunia barang sempurna mesti ora dadi sempurna. Nek nang akhirat ora ana barang sempurna, ya wis sempurna murni. Nek neng dunia sempurna mesti dadi sempurna. Wakola Nabi alaihi wasallam. La syai'a ora ana suwiji-wiji. Askolu kan luweh abot fil mizan dalam timbangan. Min husnil khuluqi saking bagusin pekerti. Sing paling apik kuwi wong bagus banget. Lah pekerti bagus ora nek perlu wong terus ramah ki ora. Sing apa kertine kuwi wong gampang nek ngapura karo wong dhewe rumangsa ora rumangsa bener iki dhewe akhlak jenengane salah senajan bener enggal kan ngapura iki wong sing dikuti pekerti kuwi iki kok pegawean abot nang ati wah aku kok mekaro kae kok ora level ora suci. Kono gelem dilati tungkakku ya. Tak ngapura ora tak kok suti men. Berarti kadang-kadang masih terjadi. Berarti bahasa Jawa kan biyen iki ora ilang, durung ilang to. Ora takut. Bahasa Jawa dadi godhong ra nyuwek, dadi banyu ra nyedhu. Artine wis kulas wis ra ngapura. Oh. Lah kuwi durung maca hadis sing wong sing bangkrut besok dina kiamat. Ya wong bangkrut ya piye? Wong bangkrut dina kiamat kuwi besok nggawa mati nggo ganjarane poso, ganjarane salat wajib salat fardhu salat sunat, nggo ganjarane sedekah, nggo ganjarane apa haji, nggo ganjarane zakat, kabeh iku dungan banyak sekali. Tapi mergo ning ngono kok masih orang-orang urung gelem ngapura ditagih, dicikok sok sithik. Amin lagi. Bisa terus-terus enggak apa-apa sebabnya kesalahan lu pernah ngapura-ngapuranan. Nek wis entek ganjarane sing nang kene. Iki ana wong lagi nek dosane wis diteleki kon kene. Nek wis entek ning ngono iki sumaturi kafinah. Monggo wong kesuwen neraka. Apa artine ning omahmu badan nek dadi bangkrut kok akhire njegur neraka kabeh ganjaran digawa kabeh iki jenenge wong muflis muflis ke bangkrut wa inal abda setune kawula layab lugo yekti bakal tumeka sapa kawula bisa kulawan bagus e pekertine kawula darajata sahibi salati ing derajate kang dene salat wasiyami lan puasa artine ora nek ngono apik bae pekertine nek ora salat gebugi lho mereka aku ngono kok hale paham ora ngono netokake keunjuan utawa ning ngono dhuwure derajate ganjarane wong apik pekertine ora dadi wong sing wangkot. Mesti ta wangkot iki wong angkot, wong wangkot keras atine karepe dhewe. Wis sak karepmu. Wit-witku kok ngopo? Wong wangkot. Saiki wis kan zaman ini. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumil qiyamah. Ahsanul khuluqan. Nabi ngedhake luweh apik-apike utawi luweh kinasiane sira kabeh ilaya maring ingsun
Wa akrabu kang luweh parek parekateh mini saking ingsun apane majlisan pelungguhane. Kapan jamane bener kiamat? Iku ahsanukum luweh bagus-bagus kabeh apane khulukan pekertine. Wong apik karo wong tok. Tapi atine grundeli weng ngono. Iku jenenge ora di akhlak. Ya mek ning donya apik wah wong kegrapi ramah ngono kuwi. Mek oleh pujiane menung sota. Aja gawe monumen. Monumen iki nek kulian digawe dhewe. Ya kan? Nek ora butuh, malah jaman semono wis ora trimo wong saiki kuwi. Wah, pahlawan jaman berjuang usaha sebuah saya itu diangkat. Lah lho ora kan biyen-biyen. Nek jambu Mbah Kecitua. Mbah Kecitua jelas. Wong pensiunan. Tapi ra gelem. Tak aku nyembah. Panjenengan kok ora kok. Aku mau ngerti tau kaya ini aku bahasnya berjuang aku mati pansiun tau oleh apa aku tiap bulan oleh lo Mbah Tua nek ngaji lah lagi lagi nek mesti jajar aku lagi lagi ya mas aku lupa kamu boleh lihat nih kaya jelas nih aku mau kaya gambir nih di ujar cerita para aku nah gambir ke aku hanya 15 meter tank baca kehidupan itu ada yang ada ya orang itu apa kehidupan ini Raja Tolut Rabbana Afri Alayna Sobru Wasabit Abda Masuna Umil Kafir tangi mandek di Melayu aman diri mana Mbak juga tinggal di malam ayo ayo kowe padha ngopo kok kowe apa kowe senjata lahire babat ini aku iki Raja Tolot ya 80.000 tentarane Jalut Raja Tolot 313 maca kowe mundur kabeh sing maca Raja Tolot ke Mbah Tua sing maca amin ya ora mlae ora ngi wis keberondong plok pelar sik ta ya Jawa ini ampun Saritin itu yang ada pati kayak sih jenis Saritin apa? Saritin Sudah Jampung Sudah Jampung itu tekan Prancis kono aku di buku ini soalnya buku sejarah itu Saritin tekan Prancis Wong Jawa, Wong Jawa tekan kono Wong Jawa lagi main-main Angel juga Wong Jawa paling diwetih ini lakala Ibnu Mubarak rahmatullah ta'ala khusnul khuluki kutai bahasa pekerti iku bastul paji ajere praupan guyu pedok katanya guyu orang bersenggut wae neng ojong uyang guyu pedok katanya guyu berarti guyu berarti nanti iku termasuk klebu golongan khusnul khuluk orang itu wah orang itu wabadlul ma'rufi lanyerahake kebagusan nek ajar prawire gampang sing akeh nyerahake kebagusan mau sing luwih angel neh wakaful ada lan bisa nyegah pilarane manungsa iki apa aku dhewe iso lakoni tantang ya nek mek teko gundul ka ngono jangan-jangan ya nak gelut barang itu aku ya wanis ya tapi ya itu tak pikir makanya dilarang itu wong tak parah tak bendul itu ya wanis ini tak pikir wis tua oke ya wanis itu itu barang itu tapi tak pikir wah itu beri kadang itu jangan lo api lo nek dimek uang lo kayak tapi tak empat ya gerundel gitu tapi apa hasilnya menang oleh apa eleh kondang wah Pak Bos ya ampuhane ki apa? Ya rejak.
Mejak sapa tahun ini. Nek lewani ya tepani, wong jeneng uang kok ya ta ning. Tapi jek apa untunge? Jir mikir besok piye? Sebabe alqatil wal maqtul finnas. Wong gelutke menang kalah tetep mlebu neraka. Lah kanjane ditakoni, lah kok sak ngoten? Iya. Lah nek sing mateni nggih kanjane biasa dipateni. Sing dipateni sebabe nek upama iso mbalek ora bales laku iki. Nek iso bales ora bales. Malah wong gelutke alqatil wal maqtul finnas. Sing mati ya di apa bayi bateni yang belum teroko, sing mateni belum teroko. Endi untunge? Aku sebenarnya aku tiru teroko. Waqala Imam Al-Ghazali, ngapa Allah mukubari manfaat sokobiran ilmu ni Imam Ghazali. Husnul khuluki utai bagusnya pakerti iku hai akun tingkah laku rosi khotun kang tumancep finapsi yang dalam hati jadi nanggon hati kayaknya dini hati, aku apik lho orang yang aku bentar lho tak apik karo wong iku jenis orang ikhlas orang dati sih kayak kudu tu mancap nanggon hati tidak apa kowe ngono ya tetep kudu duwe ilmu tas duru kang metu anha saking nafsu apa piye kowe eh apa kan apa al af'alu apa al af'alu penggawe pira penggawe al jamilatu kang bagus kang elok bisuhulatin kelawan gampang ora duwe anan-anan wong ora ana aku dicap elek rupane ora lan iki rasane niate kok niat aku berarti lama kudu il kudu ilmu sebentar ya sabar sih kau ngono saiki sabar sing saka sabar luwih abot nang sabar kepinginan kepingin oke kon kon ngempet kok aja disem saiki ning dunya ngono sono ning dunya kesuk nang akhirat disudo kesenengane. Iya, enggak lo kan? Okeh, uang sing okeh susah neng dunia mikir akhirnya besok neng kono tambah bunga okeh. Uang sing seneng dunia neng kono jadi susah. Uang seneng neng dunia kan lali ruh Gusti Allah tadi. Senajan tuh iku barang sing mubah upamane, barang sing diwenangake. Apa nih seneng barang sing dilarang karo Gusti Allah. Kita nanti kalau jengking, tunggeng, ulo, dunia ada ikiri kalau dicatek, kalau tinggal dintuk, kalau jengking itu terus, ini foto tadi aku pelumpuh apa nah pelumpuh menurut saya yang sering sotit kuih kenapa? Aku dubi diwi nah kalau jengking aku ditafsirkan memakin sotit nih kalau kuih kan nyari pengen tiga lagi lamun to bumi ki bolong sakdom gawe nembus iso metu jenek ambune nawuke wong semaput kabeh sak donya. Aku dumbe dhewe. Lah kuwi ya kudu wedi to. Ora ati-ati. Wis patang puluh pucul saiki tak longane ya kok sithik, kok sithik. Masa kita tak sergap ya, tak sergap nih bahasa tahajud. Nah ya, nah, orang mah itu saya nol tapi ya cuma teman-teman aku bilang anak renang jenis itu ya kok dua ya
Dolan ngono kuwi yo jalur Bali, wis nek omong kok gempung-gempung lho kuwi paguan kok alih rono alus, isine semangat ngono. Mau ambe apa kuwi iso iku sapa? Terus ndas wedhus ngono sih, mendino kembali lho terus gendeng-gendengan. Tak suwe-suwe wah, tak pikir-pikir kok njuk Bali ngantuk. Wis anu ah, kabeh lak urung kegiatan lho pati kaya saiki ngono. Yen wis nanggur, ora nanggur Pak Dewo, ora ngono. Pak Bano, kan tadi, wah wis. Jelek iki, jelek entok, bebek, jelek bebek, pitik, jelek bebek, ndak sepedus, ndak suruhkan bentino, weng, no. Jepis tua, rada, apa kui, pari ke, nek, aos, saya tua, rasa dana, saya menunggul. Sengaja atau karpe arah dana, tapi dipaksa metunggu sepeda sekabutan. Anak kabuk, ayo wis dibaca piri angin ni tau. Rene, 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 lu sekapan. Kacos, kacos. Wis rano gunani, wis kekrek pakak ke sapi. Semangan ya sapi, orang menungso. Nek dadi beras awas, semangan menungso. Tak ini menungso dipakai grameh. Grameh dipakai ke menungso neh. Angkano grameh dipakani tai kalau dipakani pelet enak dipakani tai ini kok. Mana Pak Dini aku dek grameh sama ini miniki. Biasa yang aku kereng kuroso. Ini uang iseng gak kej. Mana kondisi yang lengkono. Ini malah gurih malah enak. Istimewa to. Rasa digeri. Ki mate cepres. Lah saking kesenengan apa wae, seneng apa wae, cegao. Aja kok loske. Engko ndak kentekan ning donya nang akhirat ra ketuker aku mangan. Ama sobanas mun saya sabar, sahabat saya sahabat, kepinginan wae ya utesane sahabat, iku kuluma sabar tami lukang doyong. Apa nafsu ati ya maring mau wis apa nafsune iku lho nafsune seneng kae seneng kae seneng kae seneng kae seneng kae timpet nek turuti ora kober ibadah aku pengen iki aku pengen Gusti iki iki pas kali yo kalau is awake iso mengembalikan nanggon asal muasal oh iya ya ndiran-ndiran yo nek apa to biayane yo oke. Saya ini mobil di papan, pajak piro, tambah mumet. Ya toh, ning sing kanggo mek sak jok. Ya ora. Sampean duwe beras sekintal ning lu sing dipangan sak piring. Sampe klambi telung jilah sing tinggo mek siji. Sampe ndewenan mung sing tinggoni ya mek sak. Kuwi toh, mek isine nafsu ni, aku nak gaya aku kono di rumah, kono di rumah, kono di rumah. Orang kau arah ibadah mesti. Wang pan, nek wang ibu kau. Sandang pangan papan mesti cukupi zaman saya. Itu kalau zaman kecil. Omah gedongi gula aku nono. Gua aku ngepek dun, gula aku omah kundoyong gede. Tu. Guyu pager ini ngerti gue pager ini, dua bolong lo iya mau main main bong, orang ngerti makanya ya, poso-poso ngerti lo isini mek terong celombok iju nanti wong tua nanti nangis mereka apa ke poso kok kaya ngono so nek bodho ya mleh pitik nek bodho mleh pitik karena saiki do ngenteng karo panganan sebab wis ngertani kok ngerti wis mulya kok saiki ana mbiyen mbiyen aku enggak kadang-kadang sok eman-eman karo panganan-panganan kuwi wah kok meniki tembok nek di panganan nek di meh di sepo sinten ojo sampe iki lha mandang yo mulya manane enak-enakan ngelih jangan terong itu dipunjung wong lah ya penak tapi kuwi wis komplit, misalnya ada iwake, ada dokter, misalnya sambil goreng,
Yang mana aku mau mangkel jantai orang dulu, terus padang itu dulu, nampun jualan, oh ya sepancen. Pancen terus belalai ini, wah jangan kok ngang dapat enak. Ya ini kumpulan, yang hotel bersinir ke, main sate, enak, menelai, terus enak. Dipangani ping pindu, kok jangan dulu, enak, mangani terus ngombenya anget, kopi ono, susu ono. Kita putih sepati, nak kon bergogoh ngomong ke ngene iki karo nggo asih penak. Hotel penak lho. Saiki wis tuwa mulya. Lir koso temenan anakku. Ning pondok ya koso, ning biyen cilik ya koso. Saiki rada kepenak. Awake jerune ya padha aja njuk pandang wah ngono aja wah jerune ngono. Tapi gue ramah kok omong-omong aja ndak ketok lekere ngono lho. Coba mau wis kok meneng dipet dewe ngono Pak. Ramah sampe. Sampe lu sampe karo Gusti Allah. Nek sampe lu dirungokke karo Gusti Allah. Andene dikek utawa ora ya kesel Gusti Allah. Nek tetep dirungokke karo Gusti Allah. Nek sampe lu menung sok dipak itu. Gak oke. Kalau saya, kalau menang saya, biasa ya, tak pernah ya, tak sakit pernah tak enak lagi. Lagu yang nanti dibalik itu minangmu bahasa yang perkorokan diwenangake almu aduniwa aduniawi atau sesuatu. Apa mu bahasa yang diwenangake? Barang sing edi, itu wenang. Oh, dia mobil wenang, kena wae. Tapi nek kok turuti iki aduh iki nek kok meneh wah saiki kan dikok meneh terpotok neh ya ta iku guru kan ono duku sing apik neh wah idian wis iki nek kepinginan itu dituruti nek bisa mupus ning ngene alah kaya ngono ku yo mati ya ditinggal itu aku malah aku dikebuki malaikat sing ninggal penak numpak numpak sing nang kene ngrasake iki sampai apa ora awakmu kabeh mikir tekan semono kuwi tekan apa ora nek tekan ya apa kuwi nek apa kok ora tekan ya le bodho ki sing jan jahil murakat tenan jahil kak loro wong jahil kok ana loro siji jahil basit, loro jahil murakat. Nek jahil basit iki diterangke sing iso ora kuwi sisi-sisi. Tapi nek murakat wis tumpuk badan iku lho to, diterangne nganti jeber lambene ora iso paham. Dadi jahil kok ana loro, jahil murakat karo jahil basit. Lan ku teng apa? Oh ngaji usul fikih se. Nek ngerti ngono kuwi. Lho saiki kira nek saiki ramah pinter-pinter ngaji ra apa-apa wong saiki teko bisa maca gandulan wae ya teko dadi kiai suka mantep kok. Teko etel wae kok lho kok. Ora mikir semute ngono. Lah iki perlu bahas iku kena donya iku sono tapi aja kebak. Di anane. Wayah sulah hasil apa kamalu sobri sempurna sabar anha saking sabar. Ya tetep bikafi nafsi kelawan oleh nyegah bawa nafsu batinan ing dalam batine. Piye anita pak saking angen-angen mikir-mikir oh iya ya. Enak-enakan kae ya mangan pane mangan enak ya dadi tai. Ana sing kebek ora kantonge sing kebek di sini. Ya ra? Seneng duwe iki ning kono kuwi nek mati sing seneng sing urip aku mati. Mikir nek bojone ali waduh asing ngepek sing bejo sing ngepek sing ali wis sugih isih ali pisan. Asing mati plumpang. Karena bujuknya ramah ayu-ayu, yang elek-elek aman dong.
Iya toh, lu aman. Wes sing wireng ngono. Rumane wis pokoke sing ngono kae nek iso ngepek wong negro lu kae malah aman mana. Tinggal lunga ya ora kuwatir ya toh. Aman wis pokoke. Lu nek ayu malah kuat lunga malah kuwatir. Waduh. Ngono tak jaki piye ora tak jaki tak tinggal omah gek nganti telung tim wah mah ora tenang pikirane. Sing elek-elek wae. Nek nafsu dia ora nrimo. Nek cara nabi lan nabi rabi itu perkara papat. Siji agamane, loro jamale ayune, telu nasabe papat bandane. Nek iso oleh kabeh ya kuwi sing apik tenanan. Nek golek ana ya wong apa sing siji kawane oleh. Ndelaya aku oleh anu akhlake apik, terima tapi ya elek. Kone sing ayu tukang rawe ampas ayu. Terus dipisui terus wis. Wis niat sing berwali kami apa? Lah ira apa-apa wong saiki wis wis umum kok. Umum saiki ya ngopo? Lah saking dhewe goblok iki dhewe dene cah iso nyambut kan aku rapi neh to. Selingkuh saya golek selingkuh. Nek dinikah lah wis ora sih lah itu nang nek lu. Golek anu berarti kayak rumah nang kono nang ditu kayak rumah nang kono wis aman to lah. Jelas ya tambah kamelane lah kok kita ra wong. Le mikir nek ora iki ora ngono le mikir sing tenan lah ampun dhewe gembos iki wis ngono kuwi. Nanti to sing ora put sing rapi to ndi. Nggone ya ora ngono kuwi. Apa ana anek upama ana sing malang ngono aku ya golek. Ini kabeh lak mujur kabeh. Iki kok golek sing ning batuk. Urung metu wis lho. Apa ana sing malang ngono ya golek meneh. Lah nek padha ya dhe apa? Ya mesti jiwes diwet-wet sing solita sing kemati lu bojone ora nusake bojone aman awake lemu dame. Sing susah wis elek kok galak bisa ya to. Sing penting untuk mati wis ya. Dadi kudu pikir-pikir. Kudu karo pikir-pikir kemanfaatan dan kemadharatan. Dipikir dibanding-banding piye aku nek ngene piye aku nek ngene. Kudu dibanding-banding. Aja nuruti nafsu. Wis kabeh aja nuruti nafsu. Cekelono sing kaya ngopo, yang namanya dia tetap ditinggal. Kejaba sing digawa sing ditasrul nang sing ape. Nek tasrul nang sing elek malah ngerek nang kono. Keplek. Rumah ngerek nang kono. Fiha ing dalam syahwat. Wal malam condok lema syahwat dari dohiri. Bika fiha kelawan nyegah nafsu ngantola biasa ke gulei kepinginan. Terus saya lah dituruti mulai dari makan, pemula makan. Tidur itu kaget. Wah, untuk gulei saya warungnya gulei. Mesti sepokok lu tahu parahnya loh, parahnya loh, parahnya loh. Ya tahu. Lak kerasa apa? Kerasa apa pada akhirnya? Jadi berbalik, terus kerasa apa? Terus kerasa, lalu kopi ni nak okey, anak sirap, lalu apa orang kosong yang, terus adem-adem, lalu gamsir lo, gamsir nafsu, wah ni kau ni tu asik, naik kau ni yang kadem pun asik apa dengan? Siapin. Gambarnya contoh mana? Nek nuruti nafsu. Atau ni malah boleh sekon yang kali korong. Mulai cakap kan, ibu dari ayam. Ayam itu apa sih bisa? Cuma bangun duit. Hei, bubur ya. Itu ono, bulan ono. Nak ke mana? Dak rono, bulan Basri ono. Ini nafsu ni mam. Kan yang ada. Kan kita pikir-pikir. Watak riji lan niti-niti, setiti ngati-ati ngalai ngatasi tingkah lakune nafsu. Wong nafsu pirang-pirang. Nafsu senang, senang ke senang. Nuruti kuatan nafsu makan.
nafsu ini meripat, aku pengen pupu wae. Kadang-kadang ya pendek. Lha itu gambar-gambar pengen kan ngerti. Ora apa-apa tanya. Nah, terus apa kowe jenenge apa meneh? Mula-mula wong. Janji ini padha wae. Wah, jan kelambi ini jan jos tenan. Ana lho wong wedok kuwi kan mantu karo lambine. Nek tipis ya tipis, nek gede ya gede. Banyak gede-gede. Lha lu paham ta ngono kuwi? Oh, sak pinter aku golek wong itu. Sing kae ngono sih. Terus banyak. Kae cilik, kae gede, kae bolong lecir, bolong gede, ngono kabeh. Aku beli. Aku beli duwe. Kan ngono sa. Bijai. Iya. Padha wae. Wis ta. Kon ra pikir rias kumu iki laiha kok. Wis ditujukan sing anteng iso tentrem. Mukane terus dibebani. Bebani apa? Nek kowe wis rapi, kuwi ndek kewajiban apa? Ngapak kok rapi. Iki supaya ngilangake karo hal-hal sing liyane. Wis kaya padha lah, mumet kok meneh kok. Ora mah wae timbang mumet ae sing kok meneh. Sing ayo dong ibadah. Nanti beban kan Gusti Allah. Wah, karena di kewajiban apa bejernya ini kenapa kok anak bejir kalau pikir ragu udah ngedok mesti anggir tak ngono ini rantai dok ya susah ngono lah cerdak tapi ngono Zuyina linnasi hubu syahawati minan nisa. Nek wis dibojo wal bani duwe anak. Nek wis anak wal qanat ilmu kontoro di seneng nabung-nabung untuk masa depan anak. Nek kecukupan apa wal fitoti wal wadah wal fito duwe celengan emas utawa seloko. Nek wis rampung duwe tumpakan sing apik wal khairul musawamati. Nek duwe tumpakan duwe an'am raja kaya ternak, ternak sapi, ternak wedhus, ternak apa-apa. Nek duwe kuwi terus wal khasi sawah wis donya entek. Wis duwe kabeh entek. Karek plunga, plunga apa meneh yo. Sawah wis duwe, mobil duwe, duit duwe, emas duwe akeh apa. Kuwi tipe ekspresi karo Gusti Allah kaya mengkono kuwi termasuk sahabat. Wayu isulanange akeh alah ya sopri kata akhir sobar apa al ilmu ilmu sing bisa membangkitkan melakukan hal yang positif iku ilmu tanpa ilmu ya ora iso. Ning ilmu kudu duwe konsekuensine ngamalake. Ndek ngono ning ngamalake ora iso nyegah. Ilmu ne oke, ne ora iso ngamalake yo ora iso. Ye. Apa ora dong? Nek dhewe ra ning amal apa? Kudu dengan bima fitra bisahwat, kawan barang-barang sing goleki sahwat. Wa tanawulia lan oleh merkulesane susah ketungkul anile saking Gusti Allah. Wa ibadah ila andoh saking ibadah. Ora bisa maksimal wong sugih ing ibadah. Mesti biak pet kowe gurung kusuke. Gurung kusuke. Allahu akbar. Wah iso bareng ora niate karo saturan oleh kok. Karena kudu bareng. Allahu akbar, lambene ngucap Allahu akbar resane atine niat iso kudu bareng. Nek ra bareng syariat ora sah salatmu. Dan itu ganti imam, ini ngomong rasa bubar kabeh. Semangsa ini selai ganjaran bang.
Lah kok rusak? Wis apa ora Allahu Akbar. Kudu latihan. Dadi imam ku sopir sik. Ya sopir ku ora ngerti. Ati dendang pirang-pirang. Di siji isam. Kulo manut niko kok. Dipanggil. Lah ngono kok ora ngene. Wis. Do gak mlebu suwar, Pak, dicarep dilarang karo jamaah. Apa untuk mampu para imam itu orang jadi imam tapi belajar saya itu oke jadi imam darah belajar itu sebetulnya boleh cepat tekan kalau cepat tekan itu kalau kai walau malah kalau kondir yang tengah gol walau dulu dia ambek gane judek tau. Orang jamaah nanti kuwi, jamaah kepiah, suwah dilek kaya ngeyel, ragulam, dilek kaya mutu, gak judek tau. Kan gulik ngelmu ya satos angel. Wong saya rumangsa pinter. Lah uang gue makanya takkan rumangsa bodoh aja rumangsa pinter. Nek rumangsa bodoh ini gelam belajar, uang bodoh. Nek rumangsa pinter, goblok-goblok ya regel belajar. Ini kandungan sampai sekarang akhirat besok orang ada yang dunia tak lho. Yang dunia lho, wah. Wah, Pak Osun itu wajian ini. Dia seneng lah di alam uang. Tapi resikonya apa cukup dipuji orang dunia. Dipuji orang lain, yang dunia tak angkat lho. Besok nesan dipuji uang, ibadah gue. Mocon kita bidaya. Ono wong mati-mati sahid. Sengiring malaikat ribuan gondone wangi sotro di Gusti Allah neng kono. Gusti Allah jauh wadribu ila sohbil ngamal. Wacanan kita beda. Orang yang sama setan ayo wacan pinggir. Pinggir rata yang tengah ya apa meneh. Ngerungoknya rata urisan. Jadi sumun bukmun kubiyun bangun layak kilun wong bodoh ke budek bisu wuto orang gelam angen-angen jadi Quran lah cetak tau cetak ke saya ngerti dia saya rakyat oh kok sepok sepenting pocok ganjaran ini oke ganjaran tetap ada tapi ganjaran sing kongkoro Gusti Allah ke ganjaran sing di elmoni. Gaya ini soalnya masih gitu. Gak kira makok masih pernah kenono sih so masih gitu kecobaan yang nabi. Nek abah oke, nek dot kan jadi nabi itu ramah kalau ramah hati melendek ramah sih kalau ngono so senggai sengkit kalau pentingnya kan cara gurunya aku rapat ngono. Oh jom berapa sih nembak pun kita tidot, kita tidot. Nek dot aku tuh mabat. Waman aw lama orang waman aw nah, nek dot kalau malau iki ilat itu dulu untuk dipelengkong ke ngono, sekarang itu diundir ke ngono. Lu ngaji jajarian, lu nggak kadarnya anak, walau. Aku kadarnya sok jengkel menurut gue. Lu jengkel kok orang belum belajar, nih kembali di lara dari imam bayi. Sinten niku pak? Ayo mbo. Mboten maksudnya kan niku, nopo pak? Tokoh publik maksudnya kalau kan sah cuma si A misalkan karena emang itu diikuti orang gitu loh. Oh jauh-jauh kok diparangin mereka enggak, enggak berdek ya ini nyanyi baik ya kamu lah yang ngambil kesimpulan di terapi awal EDW ya sekarang aku tak belajar dulu baik. Oh coba takut siapa kamu loh, gak perlu tanya nih. Yang penting ini untuk contoh hawa ini. Oh aku nih anak kucing mulu, kan ya sebenarnya dikadung. Sebab itu gue jadi memolok. Nah, tak mau gue jadi memolok, tapi oh no, aku perlu diri ya. Tapi lah mata. Pengen itu lalai apa ya? Malah ini polisi, malah aku sih. Aku sih garet-garet, mongsok kiai dundang deli. Tak jambu lagi. Nanti ini bagus. Nanti saya.
Jadi, le ngambil kesimpulan, Pak Bos nyampe, aku suka nih Pak belajar nih. No, orang mata pun siapa kamu? Le, iki lah nyaman ini ngemi tuh. Saya rahasiakan, saya bangkit dalil. Aku ngandak ke, amin dipukul Riza. Tapi aku lantai orang, amin ora. Aku lagi ngomong ke, mending ini. Duriba, amin. Amin dipukul uang. Aku lagi ngomong ke sini, mukul. Iki jenengane paedai mabni maf'ul karo mabni fa'il. Kau ya kali kan paham? Enggak, itu tuh. Kau ya siapa? Kau ya iki menghilangkan jejake wong kuwi. Aku ning ngabarke ngono kuwi. Ngono. Mulane nek kono kuwi nek nanggon Quran, nek kaset sing maca kuwi ngetutus ora dosa. Tapi nek kono dhewe maca dosa. Sebabe kalimate Quran wa idza quri'a ora dzakara ahadukum. Tapi asale kan ngomongke apa kuwi zaitun duriba amin, iki ana duriba rizal amin. Tapi makule tak faile tak ilangke, tak nggonke nggon makule. Indah lah bahasa ini. Oh, indah lah ya Bang. Wis musolem ahli nahwu kok. Ha iki supaya pegal kowe takon ya tetep tak bedekke, wah kowe ngomongke ngono kok mendak kowe takon. Wa idza quri'al Qur'an iki sing dosa kuwi supaya asale Al-Qur'an gak apa asale saka Qur'an kuwi wa idza qara'a ahadukum al-Qur'ana. Tapi Gusti ngendika wa idza quri'al Qur'an untuk meringkas dan apa kuwi nyepetke kalimat ada yang dibuang. Tapi tujuane ake maqam al-fa'il dilah dikutip. Nek sapa sing hafal kuwi ladoman briti. Aku tua-tua saya hafal lumayan. Mondoke ra nyangu kok. Buruh karoan kok. Kados disangoni ora iso ku ya kebangetan ya goblok kamu. Ayo sing mondo. Tapi kan mondo kok ilang kan apa? Kados mondo mondo filenya kan enten sing diilangi tapi Masjidul Jami Anti. Heeh. Ate kan kan jer kudune kan enten enten jere yang berini fathah, tapi kan jere betul ditampaknya gitu loh. Sana sih. Ya kudu. Nek mudhof karo mudhof ilaih, iku tadi kita apa tadi tertib idofa, iku kata majmu'. Jadi syaratnya mudhof karo mudhof ilaih. Nek awal nek kono kuwi untuk mudhofe iki ora oleh pasangi al. Nggih. Nah, lah mule kudu wajib mudhof. Apa wajib sebab apa kowe huruf jerke bisa ngejerake nek ora dijerake dijerake karo idhofah kuwi ora karo khaftul khafdi tapi iso dimudhofke nek ora nggo prabot huruf jer ya kuwi mudhof karo iki taksis no taksis kudu wajib jer mudhof ilae wajib jer nglaku nek munggah nang kon afi ya saya mudhof tapi tekan balang kok ora disebut hilangkan apa kalimat teman teman tadi disebut musnad karo musnad ilah. Ya aku ke nyambut gawe esok jam itu kira mesti sarapan wis nggo paling sarapan ngetok gedeng 4000 ke cah 5 iku sing apa gedeng ngene iki 3000 sing gedeng prentul ke masjid kono kae 1000 iki rung iki kosong min belum sarapan, mumpungi kadang-kadang Ramadhan. Wes pun bendino, orang jam esok pun bendino, nunggu. Mikir ke urunan, mikir ke pangan, mikir ke tubuh kita. Kita bisa punya kuas ngasang utang sih. Boleh nggak saya sedih? Nek lagi masuk rumah, kita punya isolah kumprengan. Nah, umrah ini gede-gede, apa, ngeledek lemah gue, kono, suka, gue diolpak mukis, kono, gue ini. Setengah hari kadang balik, gue ngeduk diri, gue ngerti, digeledek diri, suntet diri. Gue bayarannya 500 setengah hari, madang warak.
nek oleh kuwi oleh buruan iki awake remuk tenan. Nek nang pabrik setengah hari kelih madang wis sarapan jam 09.00 ya. Anak aku mbok limang piring ya teh jam 05.00 aku wis sithik. Karena aku sok seneng beto babu. Lanjut nek iki katak tambahi lah lumayan. Babu ini lah. Yuk tambah gitu barang oleh. Ngono lah nek aku ngelek, lu ora leh tambah. Nek ngono kan jur mesti anggere ngono yo nek rada disering anjur. Lah kan sedhi wis jam 09.00 yo. Nek yo mek ngulung gedhok ora nganti nyenggol lu min iki. Sebenarnya kok cewek kok omong pacar kok cewek kok pacar kok pacar babu ya rugi ta. Yang berbang ben awet nom. Neng sing positif ya ben positif amin. Wana ta'arudi lan saking mingu lilu kufi krono wukuf uta ningali subuhati ing dalem perkara kang serupa. Lah perkara serupa iku serupa iku apa? Serupa itu apa? Ya serupa aku ya piye ning awake serupa aku serupa piye serupa sama persis mirip aspi plus plus jair kali tek serupa tapi tak sama. Jahir dalam hilang. Serupa tapi tak sama. Podo tapi rapodo. Nah ini sopo sih kamu menungso. Menungso ya podo tapi rapodo. Mau nanti sebutnya papak orang podo ini memang menungso. Bisa manusia digawe nisbat. Podo papak ora podo. Iki lho angel mah. Wong papak kok ora podo. Nek papak iki kudu podo. Tapi menungso papak ora podo ya. Lha apa? Sebabe podo kabeh. Tujuan sama tapi perbedaan pendapat mesti gitu. Serupa. Jadi kudu ningali perkara sing menata aruti mingo lelukupi bisubuh hati. Ningali barang kojo-kojo gampang kepelut. Kita emas. Tapi palsu. Kudu emas. Belum palsu kok. Serupa toh. Serupa. Mana? Serupa tapi tak sama. Ojo gampang kok. Wah, ini apa? Oh, kok sih di sini? Diteliti. Diadakan satu penelitian supaya benar sampai kapusan. Wal khurumati lan perkorati khurumati. Wa min haijanil firsi lan olae ngubahake sifat banget demeni. Khirsun ke lubo, lubo ke banget demeni. Karundunya. Demen karundunya. Seakan-akan tidak mau mati tentunya yuk apa mesti diwegah mati karena ada corona ya udah bingung udah beti, wakoti mah mau mati padahal kan dunia itu udah penak tau nanti sih ini penak ya tak takon tetep menggos-menggos amin nah iya boleh muni enak wah nikmat sekali ya menggos-menggos paling yang sepisah itu lemes ya. Mulai enak sak dunia enak itu. Dunia itu lemes. Bukannya nikmati asalnya mek papa. Ngaumun wa aklun wa kublatun wa jimakun. Papa itu dong pokoknya. Lian itu apa? Mati. Turu, mangan, ngambung, jimak. Bukan.
tambahan lo dewi. Mungkin jawab kiai syair yang mau kuil. Kalau saya ini, gue sih pernah. Gue nih pada orang aku ya saudara kosong. Coba itu untuk loro kan dia nama hari-hari itu tak nengake baik. Gimana loro? Nengake baik. Sehingga nih ya wes, wes juga wes loro. Hari ini untuk daerah kendang. Karena kan wong kok jago gampang ngomong. Ra tau kok. Nek dokter ki ra tau digawe elek, nek kiai digawe elek. Dokter ki lho dokter lara nambani ora dilek jargone. Neng kok kiai nambani ini kok ngelakoni elek, tetep tuh wakil jargon ini orang itu orang suloyo. Dan itu gua termasuk kiai. Ya toh, dokter kan nambani loro, lah sampe loro nambani aku. Tapi nek ana kiai itu kali dokter nambani ati ini kok ngelakoni Allah, duncit-duncit. Jadi salah. Muka nek ana dalil. Dalil piye? Ungdur makila wala tandur mangkola. Tapi kelakunya tetap ningali wong sing omong orang tinggal sing diomong hati. Sama-sama ngomong, wah kaya kok ngono. Jadi karpe agama kuwi wis tau kuwi elek akeh wong kuwi iso pidhato ya sing diomong kuwi sing dienggo. Aja sing omong. Sing omong manungsa mesti dhewe salah. Ora ana wong mulus ngono kok. Nggih ayo, nek wong desa ya sekti kok wis antem krama. Kuliah di tiap pada asine mandeh oleh upil asin gebrah-gebreh ta ya. Dadi uyah ke asin, tapi kowe milih ya nek uyah mesti asin, tapi ana sing uyah ke asin. Lah kuwi sing kudu uyah asin, kuwi sing didoi lah ya ngono to. Nek uyah mesti asin, tapi ana sing asin kudu uyah. Karepe kon milah karo milih aja waton ngpyor lah ngono to. Lah kowe mikir. Muga dimai bidayahke ngomongane. Al-alimu habibullah walau karena fasikon. Al-abidu adullah walau karena jahilan. Wong alimu sa'ele fasikon itu gak dikasih Gusti Allah. Tapi wong bodoh ahli ibadah itu musuh Gusti Allah. Al-jahilu adullah walau karena abidah. Bodoh lah yang ibadah, pokoknya sementing lah yang ibadah, orang ibadah itu penting. Ya kan? Yang penting lah yang sholat, ngono. Orang sholat itu penting. Alat bilang dunia, waku bil bako ilan seneng langgeng. Dia yang ngelup dunia. Kau kapal yang tua lara gelap, upamu sonong lah, alat merupsungi. Ya ta? Wah, upama iso nom. Tak merungsungi nek wis tuwa kok meniki. Ya ra iso nek ula, kowe kulite sing ngono. Ilang merungsungi dadi nom meneh. Lah nek kowe tuwa ya kudu perak ta ya. Kene wis tuwa, nang wong tuwa nek arep untuk nek arep untuk lha mbak mesti ta ya nang wong tuwa. Pak
Watamatu ulan enak-enakan to seneng-seneng bisa watiha kelawan kepinginan dunya. Iki aja dibatasi. Kudu dijadwal aturane. Oh iki aku dina iki, dina iki aku dina iki tak ajeng iki sing ngene. Nek kudu ngene, kudu ngene. Wakol aku sama Adaroni Tarku sahwatin utai tinggal sahwat wahidatin kang siji iku angpahu luwih manfaati lebih berguna lil kolbi kedua ati minti ibadah disanatin dimasang ibadah setahun. Kowe bisa nyegah sahwat siji kok weh sahwati beripat paman itu sahwati mangan bisa ditinggal. Iki luweh manfaat, luweh berguna nenggon ati ini dibanding ibadah setahun. Lang ibadah, ada orang ngerti? Kakek. Luar karo kiduling, ngelak-ngelak. Ya kuwi kamane cara aku le manane wongnya ada ngakali Gusti Allah. Sakarepe dhewe, tapi sak manggon swarga. Nah, nanggone sakarepe dhewe. Orang gelap lekon teman anak. Tapi so neng lebak kita aku buatkan gusti orang apa jorok ke api asing jorok ke neng uang mana amalekat eh apa orang gila ni bayang lo kui no malaikat Israel kui dek tanggut takul abar kai jasa te asli ni atis baju sak segoro kita asing tata sepiro gede ni nenek kemdira ya ngelais. Dan ini saat segera gajah itu nasi tetes ini sepira ke dini karena kalau digambarkan kalau sunnah gajah itu digambarkan perkudoro perkudoro itu apa kue digambarkan nyabrang laut yang teduh sampai saat dengkul apa yang berlaku jelang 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 ada yang kepidik itu para penyat dari sana karena malaikat itu nek namanya kanjeng Nabi ora tahu mau wujud asli ini mesti wujud manusia. Malaikat Jibril itu ya namanya kanjeng Nabi ada di apa di jenis itu kan jabut itu yang manek manusia. Nek kanjeng Nabi ditarik ini ya tau. Assalamualaikum selamat terlalu dino apa agar yang selamat kira seksi dari yang bis kita masih yang kusrahnya tidak terima Bapak sebutkan nanti kamu bis untuk orang ngecet tujuhnya sampai kok ngeyel tau wis mene orang nombor tamu nang bapak kayak lorong cek ya orang nesu malaikat malaikat ora tau nesu min sebabnya ora tau mangan ora tau sanggup jadi ora di nesu lah menungso ku ya kok kian mangan itu jadi sebab itu di nafsu ku bisa kuat itu mergo makane mengano diserang kudu poso tapi dia jebaran itu poso guru aku ya guru. Akhir kapan-kapan tanggal 17 apa itu poso. Eh Pak Mik, mangan nanti ya. Ini mangan poso, nek ono kowe ngeles sithik panas e nyiru. Ya to, wah ngeles tenan iki. Ah ngeyuk kene. Ngopo iki ya teko. Sulap iki kok ya. Kuat kuat, main kudu main nafsu, nafsu kalahi karo meleh. Terus telok. Nek ora poso takoni wong Bali sekosong ku ora poso. Mundi mumpus ngene-ngene. Tak jagang ngono. Sekon iki iki sok rampung mawon. Pak halus omongi, sebab nafsu ora keras. Lah nafsu kuat nafsu kok makanan. Wah saiki udah ni nafsu. Wah ngelangil toto nene kandanan iki ya ngono kuwi, Pak. Ayo makanane wis oke gizi bisa. Saya ini sopo orang termani wakil orang ramani orang di ngambil gulek lah ya kumpi aku lagi di orang piye lah ngelukin lagi wakil dong apa boleh macam level lu ngelukin lagi nama status itu digoreng ya apa apa ketok mek nang piring iki mek telu kek sak menene-menene yo di status dialoke
Nek dong oleh sing gedhe diculke nek blasone iki gobel iki ta. Nek dong oleh sing gedhe wah kecilik culke ben gedhe. Tapi nek pas ra oleh, ah ya gobel iki. Waman sapan adakan esom-esom yang sopiran sahabat-sahabat akromong kemuliaake sopwa Allah seing wong sopwa kusya Allah biikhro jihubiak lan ngetokake demen dunya mingkol bisa ngati nipong lagi sopwa sopwa pengulim leng dunya keras neng dunya ke sopwa ini kudu dilatih kalau sugih boleh, tapi saya keras demen demen kira oleh uang boleh demen eman-eman, kita harus ngasih ngapain gengrawat, awa ide gengrawat, ada iman-iman uang demen kok uang buah api, buah elek uang di kelapi elek, tapi kok senengi iman-iman ini uang di bareng api, kok ora seneng gampang diri ke uang anggap lo, kalau kudu sing api, sing kalau meneh ke, lah judek temen lah Qur'an itu kudu ya, ya mbak takar Gusti Allah meneh yang saya ngenai ya Gusti Allah, aku itu rumangsa diwiru Gusti Allah apa orang lah kira kuwi nek ke awal dia rumangsa diwiru Gusti Allah ya mana perintah kurung diwiru Gusti Allah tapi lah nafsu ini, wah ngono mungkin kalau tak ngini nek barang kuwi nek ditung dunya tetap rugi nek ditung akhirat badi ini oke ngitung dunya kowe duit 100 ke jajan 10 tolong lah ning tak 100 ke setruke asuke nanggon agama iki mundak dadi 1000 tinggal ping 10 nek tambah ikhlas men tinggal ke ping 100 dadi pira nek tambah ikhlas neh 700 nek ikhlas neh ping 1000 berarti lah dadi lek ngitung matematika wis sampe nang dunya dunya tetep rugi. Orang nono barang dunia disaruh ke dadi tambah. Ya tadi ke yo lali-lali banyak tadi yo lali iki kono ora lali-lali bate kene ta iki. Ora tau tekan kene. Mek oleh gambare tok. Masalah itu orang-orang ini lho menunggu diteri benang ojo diteri ya kurang lebih lupa sih nanti seminggu pisan ya tak kaget setengah rulas ya ya wis wis coba dulu amun sak iki sugeng ya ada. Mas Ulin lah pengen tabut sih. Ora. Sik gara tekan iki gara sak lari. Kama kala Batul Arifin. Lah Batul Arif setengah orang yang bermakrifat karo Gusti Allah. Wong makrifat Gusti Allah ngerti sifat 20. Ngerti sifat mukhal 20, ngerti sifat jare siji iki makrifat Gusti Allah. Adalah ya daerah genah kabeh ta. Ya ngerti aku ta wujud kita bakok matur hadis sing yang biasa. Apal tapi karepe ra genah. Apa do manuk ngoceh to? Apik muni aku, apik kae. Apik ta pujian apal. Lah saiki cukup apal. Apal itu bukan ilmu. Yang namanya ilmu adalah yang paham. Itu ilmu. Apal bukan ilmu. Gusti Allah butuh apalan. Butuhe paham. Boleh ana nggon definisi masalah ilmu. Mesti mujabe ngono. Apa yang dimakan ilmu? Apa dimakan apa ngerti? Yo, ora. Bukan apal. Nek apal itu ora ilmu. Ilmu itu paham. Wong kesel kan? Paham.
paham kuwi maknane ngerti. Istaha kepengin. Astahi kepengin sapa ingsun. Antastahi ya yen to kepengin sapa liat ruka. Maring krono are tinggal sapa ingsun maing barang asih kepengin sapa ingsun. Lah aku ki kepengin, tapi nek aku kepengin aku ora tinggal. Maastahi, fala ajidu maastahi. Lho aku ora iso nemu perkara sing kok seneni. Sebabe aku kepengin, nek aku dadi ora kepengin. Lah kepengin nek aku ora iso nemu. Berarti nek iso nyegah apa sing kepi kepinginan. Wabillahi taufik wal barakatuh.